tanah Jawa domononge ana sekarang kanyata gede ombake golek gomolong ora kena jaban wayang ana jalma kanyata wani semretno reto kecono dadi titiyane Surya Dewa ra ana tandingi katon sumunar uga nyemsamake ora kabeh dewa bisa nyaksake ing sisih kidul tanah Jawa dumununge ana sekarang kanyata gedhe ombake golong gomolong ora kena jabal wayang ana jalma kanyata wani sembrana reto kencana dadi titiyane Surya Dewa ora ana tandingi katon sumunar uga nyemsamake ora kabeh dewa bisa nyaksake ayo wis rahina pang wis rahina srengenge ngene muncul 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 sonar somamburat pang wis rahina srengenge ngene muncul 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 sonar somamburat padha dolan